Ini tidak sembarang orang yang diundang. Oh. Oi. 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 Ayo. Dandan ayu ning ngene. Lah kok tengok-tengok ngene nyabut di jenggot. Dandan kok beda karo pancen. Saka rumah sampun adikku tuh pindah kok ngono salah apa bener? Neng iki perkarane dudu kuwi. Isine peluru sing jobone wis tak wene babi. Adikku jadi buruan bongsor. Ono paribasan tego larani gak tego pati. Sebutin tidak mau. Aku kepingin bukti. Sopo sing pancen gay goro-goro. Ben kampung ono kentong tetir. Gede, gede. Nah, mau cari cak mualim gak iso. Yo, duh. Aduh, Cak Mualim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sop. Oh, Sarip sama kau nyingkrit kau sudah jauh. Nge. Aku takon bare awam. Salahnya adikku apa? Nuh? Salahnya adikku apa? Pun tak pokoknya sama kau nyingkrit kau sudah jauh. Duh, beru bermantri polisi. Kacang dipatahin Sarip. Lulai. Lek kon go kabar adikku kon melayu nyengkren Sudarjo. Salah adikku lho. Ya terusnya damel ontran-ontran dan mereka. Damel rusuhnya Sudarjo. Ontran-ontran segi apa? Ya, gelap mata ini tiang ngoten iku. Meripat muru diri. Ya terusnya londo-londo ini wau. Dari sopo? Guperman itu. Soko rumah sampun adikku tuh pindah kayak ngono salah apa bener? Salah apa bener? Abang iso. Bisa salah. Setengah bener ngoten lho. Kok ono setengah-setengah ya bareng? Ya bingung kula. Nek ndelok omong Sarip nika terus e mbelani wong cilik ngoten terus e. Lah iku ngoten. Lalu kata bos. Lurah, nggih, yo piye. Nggih, awak sampean tambah lemu. Masalah iki kene. Ono sing dadi lurah. Isih, aku sing panggal lurah tambah oso kene. Yo lurah e adimu. Matur nuwun. Ya alhamdulillah 10 periode iki sampean. Nah, yo karepe rakyat ngono arep piye meneh. Nggih. Nyatane yo aku sing dipilih. Sing sehat ae. Alhamdulillah. Wong lurah kata cakot iku lho salaman sampe suwidak. Gus, salaman cukup sepisan. Terus penuh golek aku nang kene perlu. Nah, ngene. Iki sampean putuse. Sare putuse. Ibarate wong mancing. Apa? Wong mancing lho apa? Aku iki yo mikir. Waduh lurah iki rek. Ngene lho. Ya apa? Ibarate wong mancing piye supaya kenek iwake ning aja nganti butek banyune. Lah iki rada abot iki. Rek ngerti adike. Wis gak usah nggawe palibasan ta. Sarip. Adikku Sarip mateni Paidi. Paidi mati. Gus. Piye? Riko gak ngerti. Pak Edius senajan kosir dokarnya ambil gaya nangone paman nih. Paman kaji Ridwan. Tapi Pak Ediku namur laku dadi antek londo. Aku ngerti le. Ngerti nek pancen Pak Ediki lahirnya melu gane paman murid paning batinnya melu londo iso duduke ringki e wong Jawa kene. Nah. Neng iki perkaranya duduk mulu. Ya. Dah. Perkarane Sarip mateni Paidi. Terus kuwi. Ya.
iki engko nek nganti Sarip orang dan kecekel orang dan ketemu. Ayo. Gus iso ngelandang carang kok pucuk lho iki. Gus. Adikku jan wis krungu. Tumindae adikku sing kaya ngono iku mergo. Batine adikku gak trimo. Lho nek ngono. Ya, putusane kowe lurah. Nggih, anu sabar. Iki dulu lho. Niki masih Sarip. Sopo jeneng? Kula Mualim. Biro karo aku. Dora Mantri sak niku. Sarip dadi buron larone gubernur. Nggih. Lek kowe bisa nangkep, kowe tak wani hadiah. Jalukmu apa? Anduk apa sawu? Dora. Hadiah niku sing ajeng ngoten kok anduk apa sawu? Wah, jalukmu apa? Apa jalukmu? Nadi londo siji mang nanti. Sampeyan minta permintaan apa? Asalkan bisa menangkap Sarip. Oh. Orang Neder. Nederland. Holland. Holland Spreken. Holland Bakre apa Spreken? Spreken. Mukadi? Loh. Muale. Kalau Mukadi kenal orang? Nggak kenal orang toko desa Mukadi. Oh toko desa. Pokoknya nek iso nekel si Sarip. Sarip jalu apa tak turuti. Apa kue jalu supaya mantri polisi dipateni saya ini? Tur kapiten salah. Kasih hadiah. Hadiah. Jalu apa? Magyar topek PN. Sak mbuhi dekwi PN sisa. Itu punya siapa? Men cekel polisi. Dora Mantri. Apa? Nuhun sewu. Niki asli Belanda apa asli pundi? Bapak dari mana bapak? Bapak dari Belanda. Mboke kali jodoh. Oh. Sing katut gegusur. Aku pokoknya njaluk tulung karo kowe Mualim. Ya. Yeah. Kalo senajan Sarip niku adik kula. Nang lek tumindae kados ngoten, nggih. Kula turuti karo sampean. Tak weni duit. Tange lamun sampean saged nyekel adik kula Sarip. Masa dibroneng, masa dibedel ditumbak olah kalakan. Sampean sumingkir. Sarip nek ditumbak lakak-lakak. Lakak-lakak. Dibedel mesir. Nek dikeris, meringis. Duntali bantal mesti micek deh. Kesel soalnya kecuri mau, yo. Dor, aku tak nyisih. Gue kudu neka Sarip. Kok Sarip bakal tak tembak. Dor, nek kurang mesti kobong. Gue ini kore. Ya apa sih dorong dikira. Ini senjata. Isine peluru. Senjobornya mesti tak wane babi. Dor, nusir. Sampe saat ini mau berkota ini, buatan kena alas balik ini. Kok yang alas beto? Kita bajok arah ini. Sopo aku sopo. Lah jelas sih, Tarsan. Jat, Miko. Kok, kados Tarsan. Jat, kui jatai, mi kui minggat, oh, tekan kono-kono. Jadi dia tekan kono-kono. Ayo, aku tak siok kone gini. Sarip tak dur. Sampai mat kau beri kok. Oke. Piye. Terus piye. Dengan penyataan. Terus ya, mas. Kudunya tak ikhlas, Bapak. Lek pancen kalau ingin gitu. Ya, toh. Kerja aja. Lek umpoman gak nuruti karepin doroman. Sing nyekal pedang panguwoso saiki gubernur. Ngerti ya? Nek nyamuk meripati abang jintek no sa abang jindili. Terus ya? Ya wes, nek pancen karmu lo, terserah. Cuma gini. Loh, bok. Duh, le. Masa lo. Tekon dia. Aku mau tekon mbah-mbah kali. Kok kita rame-rame aku mulane moro rene, le. Oh iya. Iya, le. Iki apamu, toh? Mbokku. Kula mbok ne yang lain ne piye lho apa asa mbok lho iki mbok wis ngerti yang lain ke piye iki maksude ning omah dene apa ning omahe kono lho lara aku dengan
apa jenis takoni ujung kuih hati kok iya telek bok kepiye le ono cak liwon ono cak memet ono luka tambah oso aku tas ketemu barek Ndoro Mantri Jatmiko sak kapten Londo sak lurah-lurah kabeh sing melok dadi antek-antek wong gubernur. Iya le tolong Sarip saiki tak dadi buronan jubur berbarek gubernur. Terus adekku ya anak Riko bu saiki ya apa carane Sarip kecekap Sarip ojo nangis bu lo kabeh bu waktu ono apa berani lo kepiye tole aku lak wis ngomong marek peno lho cak maling aku diati yo kok mlumpuk nang kene kabeh mlumpuk nduk kene pancen Doro kliru arep kliru ana kowe hei dadi burone Superman saiki kowe bakal tak tembak mati iki Jatmiko yo kon kanca cilik mbak aku nang Sidoarjo betul kon ngatok nang bangsa Londo betul aku mbalani rakyat cilik betul kawula cilik memang betul tapi nek lagi kon mentang-mentang ayo kemban sari oh iya kok kemban kemban sari ayo ayo mati aduh pembahasan lebih kejam iki. Kare londo sito iki. Aku dudu londo rek. Kita ngomongi ya rek nyong cak tenane dudu langgan tapi nyong tenan banyu mas. Ku nek kene golek pangan becer kene aku ora melu kuwi nyong ditembak dewek le. Dia ngerti nyong. Aja pura-pura aja bujuri aku. Ojo. Nyong-nyong ki omong temenan. Ngomong mau jare bapakmu tekane delan. Tegal mboke nyong saka Prokerto kok gak pakai kok ini ya Pak iya duwe nek dhewe ora duwe kene nyewa gak niki run makane yakin nyong ki mung kepepet ri aku percaya mbare awakmu iya wong Jawa nek kepepet mesti melok londo ya. Tapi awakmu sarane kancamu akeh sing mati tapi londo iki sih akeh iya awakmu lak kepepet kedi mati iya. Terus awakmu gawe pokal gawe sing koyo ngono iya sak liyane Sarip kenek mbok bojoki omongan sing koyo ngono makane kuwi Sarip katene koyo omonganmu heh wong dadi londo tau mateni wong Jawa kira-kira iki yakin durung durung nyong iki karo ketemu wong Jawa tak omongi rep sirahku mau dikeprok black rupuk rep ini rep karo londo ini karo londo rep tulung males no rep tulung rep awakmu gak tau nyiksa wong Jawa alah alah aman ya bohong akan tau mateni wong Jawa kira 10 apa swida ngene bae rep tak omongi ya tulung bales ke pindah rika arep njaluk apa baik tau wehi wenehi apa njaluk omah sing gedhe tak wenehi njaluk apa rikare aku gak butuh njaluk apa-apa mbok njaluk rip emmo alah sithik bae lah ora apa-apa aku gak gelem njaluk kok kok njaluk alah dienggo ila-ila bae kok nek wis bali nyong meneng ora apa-apa tulung balesno dendamku rip aku gak butuh tau mateni wong Jawa kira-kira pira aku nyong kelalen aku ora ya mateni wong pira kelalen nyong wong pira gak mateni wong pira kira-kira 10 ana apa durung ya? 10? Iya. 10 apa 200? 10 tambah 10 apa 200? 200. 10 apa 200? Durung. Eh? Durung. Wis keri kene kok ya dilebok nang ngene kepriye? Lho kan kayake mlebu maneh ngene uwek-uwek nek kayake larane ora rap ya wis. Wis pokoknya nyong tobat yakin, ki mau nyong nganggo petis lho, Rip. Yakin. Nganggo petis iki, Lun. Tak gawa nyong ya apa cak wis ngene nek awakmu tobat sak mene akhir mene kok dadi saksi sumpah wae ayo sumpah ojo nyambut gawe
gandeng renteng barek londo. Sumpah tanah Nusantara Jawa ki tinggalane nenek moyang. Riko barek aku kari nerusno tok. Iya. Ya sik kari nerusno. Nek peno gak iso nerusno kok kami ngoyo isih nyambut gawe mbek wong asing. Iya. Lho. Iya, iya. Iki wong Jawa ki gemari pa lojinawe. Sumpah. Pokoke nek ana wong dibayar ngrusak tanah Jawa kene. Adane wong mati disit. Adane wong cilaka disit. Ora desa. Lah nyokak jeneng Kang Kana mau mak magane nyok ngomong ora bisa cepet lah. Aja dipaksa ngge ya kok dede. Asli ndi mno? Tegal karo Purwokerto. Temen, temen. Rip kuwi dilebokna disit, Rip. Ya, tak lebono aku manu. Kene gandeng lurah iki aku. Dadi peno. Piye-piye? Termasuk lurahku tambah ora. Iya. Dadi peno wong Banyumas kok Tegal. Iya. Tegal. Iya. Nah. Iki kedaden iki lah ono Sidoarjo. Iya. Termasuk ono Jawa Timur. Iya. Kok adohe peno iki wong Tegal kok melok londo ono Jawa Timur. Iya luru pangan, Rip. Luru pangan. Wes saiki tak kutusi, Rip, tak kutusi. Tolek pangan. Iya, tolek pangan. Ngene. Peno iku cok. Peno bare aku kenal cuma aku pura-pura gak kenal bare peno. Aja kaya kowe lah rek wong batire dhewe kok ora kenal lah. Aja sombong lah. Aku peno kan gak kudu Banyumas, kudu Tegal. Dudu. Lah iya. Tapi ning Banyumas sak untara nyong nang kana. Sak untara to? Iya, anake loro nang kana nyong. Tapi kan asli wong Jawa Timur. Jawa Timur. Lah iya ngene lho, Cak. Ya rek. Eh, eh boy. Wong Jawa biasa sih peno duduk Banyumas wong Jawa Timur. Iya. Lah iya. Ngono kok kate bojo peno. Lah iya. Kepepet ki ngapusi. Lah iya. Pokoke aja wong sing mati dhisik sadurunge iki mati. Lho. Kuwi sing nggo tumbat. Mati aku sumaning bangsa. Ora kusuma kusumana ning tetep tak putusi gandeng aku lurah nang kene. Iya. Iki. Ya ya ya. Pak, kepiye supaya tetep melu awake dhewe? Ya. Siji-siji ning dalan ana rek. Oh, iya, iki ben ora melu londo meneh. Carane kon ngrabi mbokmu. Kon ngrabi si mbokmu ben ora mrono. Piye rek? Kudu ngene. Nek ora gelem padha rek. Aku ya rada setuju idene lurah tambah aja. Nah, ngono. Mas yang mbok iki wong Sidoarjo. Nah, nek wong asing termasuk wong bule iku rambuté ya apa? Putih. Putih. Mbok iki rambuté putih nah. Termasuk wong bule. Iya. Ayo mbok tak rabeno karo londe. Wis tenang, tenang. Ora apa-apa, dirabe karo iki ora apa-apa, mbangane ora ono kegiatan wis. Wis lah, gini. Ini mbangane wae mbangane tadi. Kan opo? Aja didelok kesi. Heeh. Aja didelok kesi iki. Sinyale ya. Lho. Tapi iki ya sinyal ya kesi wis parah iki. Wis parah. Ketulur gak ketulungan blas, wis ora met. Entek anune kuwi sinyale. Gus. Monggo, kula pasrah. Sampai selak sambal potong buri. Sementara, ayo. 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 Wes ini bleke kerupuk. Ini tak dulu ini bleke kerupuk. Jatuhan. Lah. Wes ini. Gini. Itu tak kandani ya, Rip. Ya apa, Pak? Nyambut gawe berjuang. Kau ini kurang cukup ijen, Rip. Nah, aku sebagai lurahmu. Gini. Berarti mbok ya ngomong karo aku. Ya apa? Supaya ngusir lontos, aku ra iso nglumpukke nom-noman ben kaya sarip-sarip liya-liyane ngono lho. Karep kula nggih ngoten. Tapi sing kula kuwi niku napa? Sampeyan iki termasuk kan nyambut gawe nek jenenge nusore ngantri polisi jat nika termasuk kanca kula. Lah, aku melu mantri polisi Jatmiko apa mesti nek aku ki hatiku dadi siji karo Jatmiko. Rek yo rak ngono ta. Kulo tak ngomong. Ya ya wis. Perjuangan iki gak mandek teko semini. Terus yo apa Cak Mal? Mbok kepiye le? Pi menawa adikku nerusno perjuangane ngusir bangsa Walanda to. Dene ana apa sih sampai adikku dadi sulaming bumi ikhlasno ya, Boy? Ikhlasno kok tak jekno neh. Lho, weh. Lah aku apa, Mbok? Iya, Lek. Tak sambung omongane cacaku maling. Labu-labutku nanggone wong cilik nang daerah Sidoarjo. Aja sampe londo iki njajal gawe sak karepe dhewe. Sebab apa? Nusantara Jawa iki tinggalane nenek moyang. Heeh, bener. Di cacah londo sak menusuene nek wong Jawa ngatok sing kaya ngono iku wong berarti minggir kablate. Gak apa-apa aku temekane pati. Wong berjuang kudu totane nyawa.
ngono ta le. Labu-labute kanggo Sidoarjo, Mbok. Iya, Le. Nanging, nanging. Rawi-rawi atas Malang-malang kutum. Terus to perjuangan iki sumbar gaono sak cengkang kanggo sikile. Wong Londo macik taun 1000 Nusantara. Lek jono salib tambah oso.